Yogi kami lujeng yang ngerasa tanpa punden bini sepuh aji sepuh saking para tamu kakung Mimah Putri melihat terkunjuk jembatan keluarga kang binanto yang pakormatan panjenipun bapak merakih dalasan ibu wati sak keluarga saderipun ngaturaken wilujeng rawuh saking para tamu kakung Mimah Putri bapak ibu ingkang sak menika sampun keparang rawuh tuhu minangkani undangan dawuh saking panjenipun bapak merakih dalasan ibu wati sak keluarganipun netepi darmaning sepuh ngentas pitulus putra Maharjo Siwi kelarapakan selamat Jawa Pinanganten ingkang sampun nilar mangsa muda angracut alamir maja gya manjing wonten ing tataraning gesangka dewasan lalumban mring samudraning bebranagung menika Mas Ayu Eni Yuliita Sari sarjana pendidikan ingkang sampun kajatuh krama atmaja kakung saking panjenenganipun Bapak Sahari dalasan Ibu India imicilin saking lalatan sawan panggul Trenggalek mereka wong bagus Muhammad Lutfi Pratama sarjana pendidikan dan ini ijab kabul kalau mau siang sampun dipenaturaken manggih kelancaran amin Allahumma amin sinambi hangrantu adat widi widono panggih kalian atmat Pinanganten kelensih mereka paring lalipur min saking kadang-kadang Pak Pastri Budaya campur sari ringkes New Armada Indonesia Batal kata lompen makaryo sesarengan kadang-kadang saking Adista profesional audio batal kata lompen saya kadang HR Pro video shooting multimedia Abah Hardi matur guging sembah panuwun kangge hangrantu jangkepipun kadang Widowati menika cacah 6 Bapak Ibu ingkang sameneika tasih wonten ing sasana rias sasana Mayangarung mbok pidhakenipun ngadi busane mangkenipun sampun paripurna maka sakit tinarboyong sesarengan manunggal raos paling pasugatan libur sawetawis sesarengan kadang-kadang saking New Armada campur sari matur sembah panuwun satawis saking kadang tamu kakung Mimah Putri Bapak Ibu ingkang samerga sampun kepareng kundur ngaturaken wilujeng kundur matur gunging sembah panuwun rawuhipun somatur sembah nuwun gegaranipun mugi kundur panjenengan samarga marga tansah biraringan rahayu kali sing rupitulir ing sampikala satemah mangke saged tembal manunggal kalian putra wayah wonten dalemipun kiambak-kiambak amin Allahumma amin kula menika tersuri kang hamugati panjenenganipun bapak meraki dalasan ibu wati sak keluarga mereka namung saged ngaturaken matur gunging sembah panuwun atas rawuh panjenengan sedaya nyamat bolo saking kadang-kadang New Armada hanola dole sapa sing nyanyi yung iki no lemu ginuk-ginuk swira cetuk kok kaya Tugu Sunakarta oh iya Mbak Anin yo mak Tugu selamat datang Nduk iya matur suwun su monggo
swara suling bali ngolon apa setia ning kelakon setia ning kelakon sajake beda ya yung suarane karo sing mau. Iki adimu sing saka Petung nok sing blas urung tau dirabi-rabi karo pacare. Oh iya didongakne kek tang rapi. Jangger apa? Ya. Sak candake nok. Wah iya, monggo. Kepati malam minggu kutang dulu pancen rambe sing sayo sing rukun mampir mas monggo mampir mampir apa sida apa ora mampir iki mau kok suarane rada gedhe nok pancen ganti nok sapa adimu wedok Ellen teko ndi gembuk weh suarane gedhe ya yung mong yo tadahe ya gedhe sak brutune gedhe nok wah iya nggih wah Angkul senenge banget ora bisa kuwi yo lek gano tegane kandel ijo ayo jo abejane sing duwe bojo nanging aja harum ketoke suarane yo ganti nok kuwi adimu sing mijil saka sumber bening wah iya asline Bano kene ya mak mergo ning Bano ora nek sing doyan diguwakne sumber bening iya jan bocah kok tumbuhe ke samping ora ke atas ya nok nggih kegeden bol nuwun mangga monggo yung nduk dilanjut Mbak Anin sing padha prihatin sing sayo-sayo sing rukun-rukun niat lang nekalang jangan belakang sardina si kucing mas
Sik, sik. Bleroki, bleroki. Tingkah lakumu kudu ngerti tata, aja ditinggal ing kepintungan. Mbok yo sing eling dik, iku budaya. Siap gerak, iya.